Bismillahirrahmanirrahim. Kunjung dumateng Sagung Purba Punden ingkang tansah winantun panghormatan ing mriki sekedhik kula badhe ngaturaken perjalanan sugengipun sawarga yang kasmi Gunopati yang mengangkat nama baik Reok Kabupaten Ponorogo. Mulai tahun 1960 panjenenganipun kalian Bapak Kasman Prigo Sutoto anggadhahi grup Reok. Lah nalika semanten bendosipun 65 sedaya paguyuban di Kabupaten Ponorogo dilarang pentas selain paguyuban Reokipun panjenenganipun sawarga Ki Kasmi Gunopati. Menapa sababipun nalika semanten kaplemut wonten lekra menika panjenenganipun Ki Gunopati kalih Pak Kasman boten purun. Mila sasampunipun 65 Reok ingkang dipun keparingaken pentas wonten Kabupaten Ponorogo namung paguyubanipun sawarga yang Kasmi Gunopati menika sedhik mengangkat nama baik Kabupaten Ponorogo lewat seni Reok mulai tahun 1980 doso sekawan panjenengane sawarga Kyai Kasmi Gunopati mengikuti festival dunia, mengikuti festival dunia mendapat juara 1. Antawisipun paraganipun pembarongipun panjenenganipun Mas Samsi kalian swarga Mas Senen, klono sewandonanipun Pak Trimo kalian Yatno Dalang Demit. Nah terus semanten mulai tahun 1964 nama Reok Kabupaten Ponorogo ngambore ngawiyat ngantos sak mangke sampun diakuni dunia. Jenis kurang ngaten Mbak Ibu. Saking menika kula suwun kali sanget monggo putra wayah Kyai Gunopati sawarga kita tingkatkan seni Reok Kabupaten Ponorogo. Sanggup Lur? Bapak Puntong ngatur kanthi hasanti sirna ilang suket paning bumi satemah manggil rahayu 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 dinas sirata mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 18 tahun kepungkur ing bumi Ponorogo ana sawijining sesepuh ingkang duwe ati becik, ingkang duwe ati samudra. 18 tahun kepungkur Ponorogo Kuncoro para seniman, para punggawa praja sayup sayup praja 18 tahun kepungkur sang guru sejati yang Kasmi Gunopati. Sapa iki? Kang bisa nancep ning jiwane warok Ponorogo. Kang bisa nggelar sak kaping budaya kang adi luhur. 18 tahun kepungkur Ponorogo kelangan obor. 18 tahun kepungkur Ponorogo kelangan wibawa. 18 tahun kepungkur Ponorogo komplak.
rego ketinggal. Sang sepuh, sang guru sejati yang kasni Gunapati. Kanggo pangeling jedring seni kang adiluhung. Riya Panaraga. Kanggo tunggaking budaya, kanggo cagaking bebener, kanggo cagake rukun eling yekti ana gunane. Aja padha bubrah mung mergo congkrah. Aja padha bubrah mung mergo lemah. Gusti kamu agung tansah ginanggung kanggo para salak kapten Sriman Seniwati Riyok Panaraga. Ayo aja nganti kabeh ora nyawiji niat kang suci luhuring budi kanggo guyub lan rukun masyarakat Panaraga. Lur ayo bareng-bareng nyuwun ngarsaning Gusti Dat Kang Maha Agung. Anyuwun pepujaning Gusti mugi tansah sang guru sejati yang Kasni Gunapati ingkang sampun sowan wonten alam kelanggengan. Ginanggung dening kuasaning Gusti lan dipun lenggahaken kalian Bapak Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi para sahabat lan penderekipun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingsun anyekseni syahadat panetepan agama kang manggon ana roh ilahi kang jumeneng sakelenging ati kang dadi panjenengan murid kang dadi lajeng Allah jangan kita Nur Muhammad kalebu iman kang sampurna. Selamat dunya, selamat akhirat, murah dunya, murah akhirat. Duh Gusti kang Maha Murah Panampunan, mugi tansah anjamah sang guru sejati yang Kasni Gunapati linepato sakabeh dosa ngapura panjenengan kang jembar saindenging dunya sak gelaring samudra. Duh Gusti Dat Kang Maha Agung jenangkungna kagem para anak putu wayah yang Kasni Gunapati lan ugi para seniman reok bisa manunggal yekti nyawiji rasa kang sejati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.